sarto kawonut ngranut sungarso sing karso miwah deneng kanyut Sidatagung ningan moto teko tansah dadya sidem tapi kena mastu silat merimang jagat karena silat bodo kami sesaning disono sono sinawong lang melepas temas setanduk lambang bodo jenantur tutur katilo tua tulat melap timba radio minus setengah pada peramis koro karena begitu yang zaman burwa bina ditameng lalu tumang ke dekat pasaran hingga gitu tanggung renggeng pralambang matumba-tumba narmo panggung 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 sang murwantoto sebebiar dumadining wayang purwo aning ini kau pun dengar kau di dosa purwo iku marang sam jadi lurik dosa puluh purwo marang mikitan badan kau tadi tayin jawa tingin kasun go pertolo kaungkulani ngakoso racak sami hanggo noraras nanging badan kau dikini puting dalu manggi hanenge kemlaring projo ing amarta ya ing Indra Prasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintaka Pura Sisintana minangka dadi makutaning bangsa ing amarta menika ta warnane jejuluk Sanara Prabu Darma Kusuma ya sanaka Prabu Puntadewa ya Guna Tarikrama ya Yudhistira ya Sangaja Dasatru Trisat Sunga wis kepareng lenggah madyaning gambar orang mantra-mantra si mati ngubo doro yayasan bang batoro dharmangi jawanta sini bosan gani ngoro kadang jantep panang bak pandorat satu yang jodi pati raden hari umurku doro satu yang madu koro raden janoko datang kandung satu yang sawo jajar tuin gumero tau raden aku lo sadiwo ya raden pinten nangsen yang jawi andir melabar sanggaring krono iku sampun gantung pasisiran mengambur melabar yaya samudra datang mau tepi katingal jejel riol rabet bebet bibit prasasat atau pandengkul datang mau solo parangdini katingal tidem madani kasemakan negari ngamarto datang ngomong samyanya buwo nadian kebodohan kang ngodah samurono datang mampah Datha sakling manggih kawis dingarawuhi Punet Agung ing Ndorowati Miwanata ing Mandura. Sikro lenggah jajar kelawan Sang Bumiwata. Anyar misuwur bendi manungkung. Kanjeng Prabu Sanata sabedhara pangandikan dadi kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Darma Kusuma ing dereng kababaring lisan.
asongko kumanyar Sretenon ning pasewakan dosana maneka warna Pitangotyono Nyang Panjra Sarwo Rukmo Prabanyo kang sumirat Dokro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tuja Lawewa Wimbo kekandam reka
Ayu ping maruta maruta mandu sabaran mangambar Mas Nunamit Paseng Kalimantabi Tino Bino Ngilo Duni Dumhawaing Tawang Tutuwang Koko Prabu Mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayi ngamarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawiamu anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng rawuh wonten praja ngamarta Koko Prabu Ndarawati Yayi malam-malam menopo sumanipun ngoroko Ndarawati yang sepisan tertinju dateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih malam-malam menopo sumanipun ngoroko Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga suka sak biantu bot repotipun ngeroke Ndarawati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang kuswidurum asuring samirana mrih Sekar kadung kumas tandanya Mawe raras renaning dia raos kados pundi dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingin sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetaroson kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiya sing pangandika bilih badhe nyuwun sak biyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng hamba barana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klengganing go dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi wonten ing Jawata nang negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawenting enjing sakit sonten ketewasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun mboten kirang-kirang anggen kula budi daya ngrawuhaken para brahmana winasisewa sugata miyang para nimpuna supados anam nambak rengkaning praja parandiring ngatindaken gagar wigar tenantuk karya
mongso oleh yang sampun kula tetepaken kula sare narik sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak wonten ing mriku wonten sasmita ing sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirma temah-temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing neraka Ndrawati yayi yen mawonten yayi mboten marah-marah babisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten namung sanget mboten nginten wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten ing Plejing Mandura sarwi atawang-tawang waspa sareng kula dangu menapa sababipun Nyai Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka bilih badhe nganti ingkang neraka ing Mandura supados minangka saksi kama badhe aturipun Nyai Prabu ing kunjuk paduka Nyai Samyaji sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingal ngetingalaken lelambetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten namung sampun ngrembah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged nudhari perkawis menika kala wau mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali yang tunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng mbantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu Ndrawati. Koko Prabu. Bilih sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet werku Dara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa mila keparenga kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu werku Dara ora usah dadak nganggo lidasi nambung penemune Dimas kepiye yen panjeneng Pandhawa dadi sarana waluyaning Plejing Ndrawati werku Dara sagu najan didhawuhi munggah gunung jegur segoro aku ora bakal wegah Koko Prabu nadyan teng raipun Janaka semanten ugi paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe silak Koko Prabu nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek Koko Prabu nadyan paribasan kadawan mlampahing ing tebih beto barang ngarep kula mboten badhe suwara Koko Prabu Koko Prabu paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang daya-daya laturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken tuntosak kadang mboten badhe sewak yayi sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing neraka Ndrawati mugi dadosna ing kawuningan bilih atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sabiyantu boten repotipun ing neraka Ndrawati mboten sanes sejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat klimo sada yayi ratune ratu utama pati-pati lino pranayaka tiasraharjo anatore becebec om om nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka Ndrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma dadosaken legek ing driya datan mubah datan musik ngani kaya tugu sinukarto ya kaya pratimo kencono ngelenggai kanyo pinyongko wardu kanyo jarwa ganten wardu jarwa ngecong nah durung abang dulu durung manding sasaring bertolo kasaru geger jopo pihak ngarso tak ngapain kuri kasi ban pun amu apa tuh kan dari tanah runani orang rumah can suh orang ke gajah medu suka wantilan kejawi namu ngutusan saya ngkarang adempel atma janipun lurah semar lurah petruk semar lurah bagong yang wantur minggah datuloyo pihak Kang Samyo sumewa manggilan bayang kurung kawli konco pihak pihak no daya minggir jalur talan jalur talan jalur talan
tata trap silaniro Cuma kena stangiro male, stangiro kali pisan dan nganti koma kawe obronto. Ngandika magawe pranta Koko Prabu dari ngantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene suwanipun pono kawan Petruk Koko Prabu Ndorowati jagat wasaning Bathara Wayapura jagat yayi nadyan dipun menapak-menapak no Petruk menika tasih pono kawan negari Ngamarta mila Petruk sowan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbal no menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta, Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakmu anggen jengan di kolenggah. Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi. Pono kawan Petruk padha rerejo sak praptaniro. Pono kawan Petruk kanthong bolong. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebine ing lodoni dumawa ing tawang tuwang sinuwun. Tinepatno ing tulamanu. Menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubido namung kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma yaya pono kawan Petruk gak tampa ora liwat pengestu kutam panono kula pundika jimat paripendayan ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho le omongan iki neng negara utawa neng kraton aku wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur pono kawan Bagong padha arjo sak praptanira pono kawan tansah pinayungan ing kawidadan ing sambikala sawanipun ing ngabdipun Bagong ngersanipun silipun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandha pepadha paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong dak tampa pangestu kutampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun pono kawan Petruk padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk dak tampa orang lihat pengestu ku tanpa nono nuni lo pun di gojimat pari pun daya nuni ngasantusan pono kawan Bagong podo rarjo pengestu ni pun Ndara Kresna wilujeng bukti kula konjo sinuun iya iya Bagong tak tompo pengestu ku tanpa nono nuni nge sangat anggan dan ke Allah minta dosakan jimat pari pe itu lo kandung bolong podo rarjo sabra kamu sinuun mandulo wilujeng bukti kula konjo gitu yo Petruk tak tompo orang lihat pengestuku tanpa nono nuninggi sangat angin kami tak dosa kenjiman paribe punokan Bagong kodoh rarjo sabrat namu pengestu ini pun doro bolo diwa wilujeng bekti kula kunjung di sini pun yo tak tombo pengestuku tanpa nono nuninggi sangat angin kami tak dosa kenjiman paribe biasanya gue harus sinun mantan dulu ini gelucik iki kok ora yora kabeh ngono terus nganggo diselani. Lah iya. Petruk. Nun, selamat tekan kamu.
Milujeng bekti kula kunjuk. Yo Petro Takombo. Bagong Bodharjo Saprotamo. Ndara Werku Dara milujeng bekti kula katon nggih, Den. Yo Takombo. Kowe nek tata caramu, unggah ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan nadyan ala nanging katon bagus. Oh ngece. Kok ngece piye? Wong e genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang sedotan es kok piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gun. Ndara Werku Dara wing ngalembono karo kowe. Nadyan ala rupane nek tata kramane ganep unggah ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsa, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal dibiajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udut, wo. Eh malah aku kena diajani malah kisruh pikiranku. Nah iya wis kebacut dadi wong bebas. Kono kawan Petro Podhorarjo Sapratamo. Milujeng den bekti kula nggih Ndara. Iya tak tampa. Kono kawan Bagong Podhorarjo Sapratamo. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Kono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan. Ana ing ngarsane ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan nglawan sira nggih sababe apa kok utusan nglawan atmajane pun sewu. Samun wonten setunggal condro nika bapak nika kaya wong masuk angin ning boten lara kaya wong pikirane kebak ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa. Iya mbekoko enten ngajeng omah boten purun apa-apa ming meneng mawon nek bengi ya ora gelem mlebu omah ming kemul sarung tetep mbekoko teng ngarep griyane bapak monggo-monggo pedak dicaosi unjukan boten diunjuk caosi didaran boten dipun dahar. Iya pono kawan nggih. Lah kahanan iki ngoten kaya ngomong niku dadake kuwatir kula gareng kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane ana ngopo to, Pak? Nek bapakku duwe kepinginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak. Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhisik cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa. Nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapak-bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku ki meneng wae ki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe pengenan apa-apa ku ya ora. Wong nyatane aku ki ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti yo, bapakmu ki duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhen Pandhawa. Bapakmu ki tukang ngomong pundhen Pandhawa. Negara Ngamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-menang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir lho jinawi gemahri Pakarta tata Raharjo. Ning pirang-pirang tahun niki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta kuwi wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan. Ngendi-ngendi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yen ta kawula sak negara Ngamarta kuwi wis padha krisis moral. Krisis moral, nggih. Kuwi apa, Petro? Oh iya lali aku. Biasane aku kuwi omong karo piyai-piyai terpelajar. Lah iki nalindra mongko nalindra wayang ayo krisis moral ora kang ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuwi apa? Manusiane krisis. Iya. Piye yo jelaske, Gong? Ah kono terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani, nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus.
apa sing dilakoni dianggep bener. Monggo orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, beneri ring bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana berdamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari ngamarta. Lah, ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani, Truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probione saking pundi? Sadrenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, ora ana rasa diya diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawurane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Truk? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iku ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarepe ya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah mbangun negara negari Ngamarta mujudake negari ing adil makmur waroto tias bagya mulya. Dados sowan kula mriki menika namung badhe mboyo ngupunden kula Pandhawa gangsal cacahipun pados kesrawu wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhire ngatur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to. Mengko dereng tengkas. Apa urung kok gurukon aktif? Ampun sae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ya ora, HP duwe pertamae glelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ayo. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawuh Sinuwun Prabu kersa lenggah eneng Karang Kadempel apa ora? Petro dalem. Pandhawa kuwi ora mung ngaku ijin. Oh nggih. Nanging lima cacahe. Werkudara, Janaka kelawanan kembar. Oh mesinipun ngaten. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik ya Petro. Kula semanggaken Sinuwun. Malah langkung prayogi. Werkudara. Oh. Iye Dimas miturut penemuning Siadi. Ora sah dadak ngaku mbok tari. Apa sing dadi kegayuhane Semar kuwi luhur. Ayo mangkat merono bareng Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus 5 sada. Petro. Nun. Pomongo karo bapakmu. Yen pancen butuhke probya, yen pancen butuhke dana. Aja metu saka bapakmu ning metu saka Adipati. Kurasen aku ora bakal wel. Petro kondoro bapakmu. Gone bangun kayangan yen perlu prabaya saka Janaka Madukara ya ora bakal kurang. Petro kantong bolong kandha karo bapakmu. Yen Adipati Madukara isih kurang, mengko negas satrianku digadekke dhisik ya ora apa-apa. Kanggo kecukupaning bapakmu, Petro. Alhamdulillah. Gong, poin, Gong. Lumayan. Aku arep daftarke dadi bendahara. Bendaharane sapa? Bendaharane Semar. Oh. Ngono ya. Lah semarane nyekel dhuwit grusah-grusu kowe. Nek ora aku sing nyekel, wis ora bakal teri asal-asal sih, Truk. Lah samangane ora sasa aneh-aneh.
ora bakal tersalurkan, ora bakal tersalurkan ning nggon pembangunan kayangan, malah mung remuk ora karo-karuan. Nggih, matur sembah nuwun sinuwun. Malah samangke daya-daya dinten mangke monggo kula dherekake tinggal budal. Wonten ing Karang Kadempel, sinuwun Prabu Darma Kusuma. Pono kawan Petro wonten dawuh. Satemene bingung penggali ingsun sebabipun sadurunge kowe prapta iki mau kok Prabu uga keparang rawuh. Uga mbutuhake pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Oh, ngaten. Iya. Kangge napa? Kanggo tumbal wadaling negara Ndorowati arep negara Ndorowati ketaman pegebluk. Lho. Ndorowati ketaman pegebluk. Iya, pono kawan Petro. Mula sing gedhe pangapuramu aku durung bisa mutusi. Krana Kakang Prabu isih keparang lenggah ning Praja Ngamarta uga ngantu-antu kelawan apa kang dadi aturku munggo babakan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada Petro. Oh, wis. Gong. Eh? Nol besar. Iya maksud e. Awak dhewe bali kukut iki. Kok kukut? Lesuan mrene kalah dhisik karo Sinun Prabu Ndorowati. Sebab e Sinun Prabu Ndorowati ya mbutuhke pustaka Jamus kelima sada. Lho. Ha kanggo ngapa? Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ndorowati ke Taman Pegebluk? Iya. Terus? Isane waluyane wong Temah Jati, Jawa Temah Mulya. Nek Ndorowati ditumbali pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Monggo le rawuh dhisik sinuwun Ndorowati timbali awake dhewe. Ngamarta iki peraturane iki antri kok, Go. Sing dhisik ya didhisikke, sing keri ya dikerekke. Mula kowe karo aku wis ora bakal iso ngukup. Wis kalah star karo sinuwun Ndorowati. Yo le mulih yo. Sik. Kok sik piye? Kowe terus piye kowe? Aku ora iso matur apa-apa, wis entek pikiranku. Sinuwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh Petruk, kowe kalah dhisik karo Sinuwun Prabu Ndorowati. Uga mbutuhake pustaka Jamus kelima sada. Mula sing gedhe pangapuramu ya Petruk, modar wis ora iso piye-piye. Mulih seneni bapak. Kowe duwe ide ora, Gong? Hah? Kowe duwe ide ora? Duwe nang ideku iki engko kok kisra. Piye, wani ora? Pak Yojo ini neng raton nih. Ah, nek kowe ra wani ya mulai. Nek kowe wani aku tak maju pindah. Lek mudeng kono, kowe neng mburi kene aku tak matur. Ning kira-kira engko piye kedadiane piye? Ya ketoke kedadiane geger. Wong aku ki wong ngawur soalnya truk. Ning ngawurku landasane siji lho. Apa? Bener mung kowe tok. Nek landasanku ora bener aku wegah kon gegeran ki mo. Ning nek landasanku bener, wo lambok. Bumi walik watu tak lakoni. Ya coba, coba. Saiki kowe maju kene, aku tak genti ning mburi. Heeh. Ngene-ngene. Ya, wah. Ngati-ati lho Le. Wis tenang wae, wis tak pikir apa kae. Eh, kowe pokoke ngasul tengok kono. Heeh. Midhangetke pidatoku. Oh iya. Ora kaya kowe terus diatledok ning ngrampungi karya. Mono kawan Bagong arep matur apa? Lha namung dados wakilipun Petro kok sinuwun. Iya. Kula jeneng nyuwun pirsa. Sinuwun Ndorowati nawa mriki wau ajeng napa? Nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kagem dinggo tumbal negara Ndorowati. Sebabe Ndorowati kenging napa? Kena pagebluk. Stop. Cekap semanten mawon kula tak mangsuli nggih. Iya Bagong Wangsulana. Siji. Panjenengan percaya Ndorowati ke Taman Pegebluk? Mesine percaya kok Prabu kuwi kadangku sepuh. Arepa kadang tuwa iki nuwun sewu. Iso lho ngapusi. Dasar mopo kok kowe wan matur kaya mengkono? Ngaten, dasar kula mang penggale. Bener apa ora? Pegebluk utawi winastan welaking Jawata menika adalah wah, kok aja nganggo adalah barang. Ayo aku sok ngono ya. Nun sewu nggih. Basa kula campur-campur sing penting cetha ditampa. Iya ora apa-apa. Nika mujudaken paukumanipun para dewa ingkang tumanduk dhateng titahipun. Paukumanipun Gusti ingkang diparingke titahe. Apa ta sebabe kok ke Taman Pegebluk? Merga wewengkon kono menungsane wis ora iso didandani. Kon manembah ya ora gelem, kon tumindak apik ya ora gelem, anane mung tumindak ala, anane mung tumindak jahat. Niku Gusti mesti paring hukuman kagem
wengkon mriku saengga wengkon mriku dipun sebat ke Taman Pegeblo. Iya bener nggih. Terus sakniki sampean kula trima. Jagat niki negara pundi sing ratune jahat? Prabu Dasamuka nika arep ampo dikaya ngapa ning ludes keles tanpa sisa mungsuh Prabu Rama Wijaya. Niku tegese Prabu Rama Wijaya niku dadi utusane ngadil menehi hukuman kagem Prabu Dasamuka sak wadya balane sak rakyate. Iya. Ngestina no, niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, Kurawa niku angkara murka. Niku ora ketaman Pegeblok, ayem-ayem mawon, tentrem-tentrem mawon. Terus sakniki panjenengan penggalih. Ndarawati apa bedane karo Ngestina? Bedane apa Bagong? Weh, lah iki piye to iki kok takon terus? Aku ya asline cerdas ming sok. Gaya ta, Tru? Ah iya. Bedane Ndarawati kali Ngestina. Nek Ngestina niku ratune jahat sing kudune entuk pageblug. Nek Ndarawati niku ratune ratu sing dititisi dewa. Teng jagat menika sing ngagem asma Sri Bathara menika mung loro. Siji Sri Bathara Bagong. Mantil jasmu. Sri Bathara Rama Wijaya, angka loro Sri Bathara Kresna. Ngerti? Niku niku ratu sing ketitisan Sanghyang Bathara Wisnu. Lah, sapa to Wisnu? Wisnu niku dewa ingkang tukang nentremke jagat, dewa sing diwenehi kewajiban memayu ayuning jagat. Niku Bathara Wisnu. Nah, pertanyaannya iki nek ora ngene iki ra jelas ya, Tru. Ah iya. Ora apa-apa. Ngestina sing dadi ratu-ratu jahat ora ketaman Pegeblug kok Ndarawati sing dititisi Sanghyang Bathara Wisnu kok negarane ke Taman Pegeblug. Niku perlu dicek dulu. Sampun ngantos sampean kelintu. Ah saklajengipun Pustaka Jamus Klimasada niku panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klimasada menika panguripane para Pandhawa. Ora kok Pandhawa tok. Ning rakyat Ngamarta niku ya padha gumantung karo Pustaka Jamus Klimasada. Pustaka Jamus Klimasada aja diparingke sinuh Prabu Ndarawati ming dinggo tumbal. Mongko dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora iso bali. Nek ora iso bali, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Nek Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa arep gawe kapitunaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih, mboten? Iya, Bagong. Nah, mulane mulai dipenggalih. Ampun berusaha gerusu. Terus saniki Semar. Semar niku mbutuhke Pustaka Jamus Klimasada bareng kalian para Pandhawa. Berarti Pandhawa mboten pisah kalian Pustaka Jamus Klimasada. Omongan sing tirik-tirik kula mangke menika. Garis bawahi benang merahipun inggih menika Ratu Ndarawati nun sewu sing ratu ketitisan dewa kok negarane ke Taman Pegeblug niku menimbulkan sawijining ngandhapi to. Oh iya. Sing perlu dipun garis ngandhapi nun sewu lho. Nun sewu niki mboten ngarani. Ya nek niki Kresna tenan. Nek dudu wis kebacut maringke Pustaka Jamus Klimasada, wis kebacut maringake pustaka, percaya karo Sinuhun Prabu Ndarawati, jebule dudu Kresna tenan. Lah, panjal maning mungsuh sing mung kepengin gawe kapitunaning para Pandhawa, Pandhawa ora ngerti, Pustaka Jamus Klimasada ilang, Pandhawa ora ndek kekuatan. Lah, wong sing ora seneng karo Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti. Ayo. Piye? Iya gak meneng wae. Iki karo ratu kok jurupe kok meneng wae orang. Pripun? Cacang mboten omongan kula. Kula niku waton gelem omong, gelem matur ning kula anggere duwe waton. Nek ora duwe waton ya kula ora bakal gelem matur, ngaten. Nek niki panjal maning mungsu, pustaka wis dibaca digawa, lek arep goleki nek ndi, lek arep kelarah nek ndi. Ah, ngrekoso. Ngrekoso. Wis. Kurawa krungu, Pandhawa kelangan Pustaka Jamus Klimasada. Kurawa tumindak elek, Pandhawa kesia-sia. Kasangsaning Pandhawa ngembet kawula sak negara Ngamarta. Kawula uripe wis ora tentrem, digawe bubrah merga sampean
nuwun sewu kirang lantep panggraitane kirang cetha paningale nyawang dateng sinten kemawon sinuwun. Terus maring ing jajaran sekertaning bawana iblis lanate, Bangung. Bangung. Wis, kono tro rampungi. Kok rampungi piye kok iki? Kowe iki sing ngomong oke-oke kok rampungi, nesu e wonge. Ana suwe oleh ngelokke ngawur kok. Kowe ngarani Sundrawati barang palsu ya anggap apa? Wis kono tandangi. Kowe piye? Lah aku ora ngomong apa-apa kok. Wegah aku nek tok duwe ngono kowe. Cajile ora. Oke, oke. Kamu duduk situ. Iya. Tak wangsulane. Ngene nek kok gelut kowe ya, Dro. Hus. Nek gelut kok aku ora. Aku cilik ya kalah musuh iki. Cilik ae arep nek gelem menang ya iso menang. Bagong. Ono kawan Bagong. Wonten dawa mboten sasero-sero. Kula dereng budhek kok. Aku ngerti engko durung budhek. Ning nggonku bengok sore iki mergo aku nesu karo kowe. Oh, lah ngerti kula. Wong pasuryane abrit kaya ngoten. Kowe ngomong piye? Kowe ngomong piye? Kowe muni piye kowe mbaler ana rembugku? Waduh, lali wong mboten kula catet kok ya. Masa wong ngomong kon baleni saka awal ya wis ra kelingan mbok pinter kaya ngopo iki? Wis ora kelingan. So sampean kula jeng yen besok sampean kok getak-getak niku wonten apa? Enten apa? Masalahe apa? Yen ora kelingan kowe mau keri dhewe muni yen kok kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmane mungsuh. Yai Prabu Ndrawati iki panjalmane mungsuh. Ini bakal lembut pustaka jamus nang jimat kulo soto. Ya ora. Ayo mau kuno. Muni ya iso apa ora? Heeh. Ah, apa ribon? Anggep apa? Anggep apa kowe? Kowe ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmane mungsuh. Anggep apa? Kowe ra ngilo karo derajatmu, kowe iki meng batur. Kok ngarani Yai Prabu Ndrawati iki panjalmane mungsuh? Sik to. Nuwun sewu, kula arep takon sing jejuluk Prabu Kresna niku sinten? Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani palsu, Yai Prabu Ndrawati. Sing tak arani kowe ora duka kok sampean wong liyane suwi-suwi ngopo? Ngopo kula tak takon? Yai Prabu Ndrawati iki adikku. Kuwi kadangku taruna, wis ngerti. Terus karep sampean piye? Aku ora trimo. Tan trimane Baladewa. Kowe kudu nampa pahukuman. Belo, ora luput kok dihukum. Cangkemmu sing luput. Iki pancen cangkem elek kok iku. Gong kowe iki pola gawemu iki marai nesu lho kowe. Kowe mbok ora konyol kaya ngono kuwi lho. Truk cangkeme. Atuhnya lho kowe. Nang sekolahan kok omongane saru. Konyol. Oh. Tak kira lambene babong ora. Terus nek sampeyan ajeng duka sampeyan ajeng apa? Aku ora nrimake. Kowe bali, kowe bali, kowe minggat. Kowe aja pisan-pisan ngayonake pustaka jamus miang Jumat Kliwon Soto. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ya dayo, kula ya dayo. Sesama dayo niku dilarang mendahului. Sesama dayo niku dilarang ngunek-unek ya sampeyan ya mengentuk wedang segelas, kula ya mengentuk wedang segelas. Lah kok sampeyan nesu-nesu sak penake dhewe niku nuwun sewu, kula salah napa? Kula kleru napa? Sing kula nek Kresna Prabu Ndrawati kok sampeyan dadi murka kaya ngoten, murka wae. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndrawati. Mergo kowe wani kurang ajar ya Prabu Ndrawati, iblis kowe kere kok. Cangkemmu dilangap-langap kaya bedhe suwon bebat tegalan. Ndrewine kaya grojokan. Kowe wani nges marang Prabu Ndrawati kanggo apa? Kowe ora ngilo karo gejokmu, kowe iki mung dilat batur, kowe mung ponokawan, kowe iki mung kere. Wis ngerti. Kan biyen aku kere, terus areng apa? Lho, malah ora basa. Lah sampean suwe-suwe iso mangkelke kok. Ora basa iki karo sampean aku ora kualat wong tuwa Bagong mbangane Baladewa. Lho, nek ngono kowe wani karo Baladewa? Mboten ajeng wani. Lah kowe wani sekecap padha sekecap. Kowe wani wangsulan karo Baladewa padha karo kowe wani karo Baladewa? Mboten. Mboten sinuwun tiyang agung kula mboten wantun kalian panjenengan. Ning nek panjenengan niku ngunekke kula kaya ngoten niku kesabarane manungsa niku wonten watese. Sing jeneng kula kula gawe duwe wates kok kesabarane manungsa ora duwe wates. Ngoten. Kula niku wonten watese nek kula wis entek
kesabaran kula nggih nuwun pangapunten nek pancen kula wani kalih panjenengan. Nek kula wani karo aku ya ngadi rejek. Ayo, aja ndeplok ning isor. Nek wani karo Baladewa, ungano dadamu. Piye, Tru? Asa karepmu. Iki piye iki kok ya sak karepmu. Ngono nek geger tandangi wong loro ya. Emoh. Telek. Ora sembodo karo le mangkat mau oleh ono apa-apa tanggung wong loro, ono apa-apa tanggung dhewe. Ora minggat mulai ana. Cah jireh ora. Sampeyan muni pripun? Nek pancen wani karo aku ayo ngadeg cecek padha karo aku. Oke, meng ngadeg kok. Kok angel, Mas. Anggepe kaya kula ni wedi karo sampeyan. Wah, bagus bagus weh, ngece nek iki. Wis ngerti Bagong rupane kaya nek duweke bagus. Kowe wani padha sekecap karo Baladewa. Wani malangkrik ngarepe Baladewa. Tegese kowe wani karo Baladewa. Mestine wis tak waneni wong sampeyan yo ngeyel kok. Sampeyan niku kok kaya sak penake dhewe karo wong cilik kok sak gebyau ya sak penake dhewe. Oh alah. Dumek kula ming kawula cilik duweke wong kere, wong gedibal, wong melarat. Mbok sadar sinuwun. Mekutho sandangan sing apik sing mangagem niku sok nek ngadep sing gawe urip niku ora kanggo. Di mata Tuhan kita itu sama-sama manusia. Neng mergo sampean kedenuan derajat pangkat neng donya niki dibetake antaraning piyayi karo kere. Neng nek piyayine ora iso nglungguhke karo kerene, nuwun sewu, kere ora wedi karo piyayi. Lho nek ngono kowe wani karo aku. Ha, iki nang kene iki. Suwijining piyai sing ora tau iso dilekke iki ya ngene iki dielekke malah ngono. Ngono kowe wani karo aku. Mbok aja ngono to, sinuwun sampean ki sadar. Sampean ki eling. Ngono, sampean ki niku biyen jaman arep nyalon dadi Prabu Baladewa biyen mbok ya eling teko nang nggon aku ngekeki dhuwit 155 taun niku njur gablek gablak-gablakan apa kok tak takon. Bagong iki kowe kudu nyoblos aku golekno wong 40 Petro aku golekno wong 55 Semar aku golekno wong 45 kaya ngono kok sampean ra kelingan saiki barang lenggah jampar negara Mandura gedangkrang sila tumpang sampean karo wong-wong sing dadekke sampean sia-sia aja dianggep ning rakyat cilik ning kula ngedhukke sampean ora nganti telung kedheping netra pak sogok gogrok saka kursi sampean. Muni awe saiki. Suwe-suwe dinengke kok arep wani. Ngerti Bagong wetenge lara ket sore mau kok malah. Gawe masalah aku nek nesu ngene iki ora ngerti lara ora nganti wong anggere ana panganan mari. Kok nek kan anggere panganan kok mari. Rumangsane ora. Anggepe sak penake dhewe. Wis saiki tak takon karo kowe. Kapan kowe omong nyoto? Kawan. Bagong yo nek kowe milih aku kene pojokan tak kei cakruk. WC umum kene iki tak ganti nganggo kloset. Sprene isih mancek watu. Nyok kena banyu nyok ora, nyok kena banyu nyok ora. Manut ombake. Ora terrealisasi babar blas. Manusia macam apa? Wah, aku malah susu-susu wae teratapan, Gong. Arep dadi apa kowe engko nek omonganmu kaya ngono kuwi. Nyo. Satu sono ngegrab minggat kana. Lho kok dikai dhewe carkon ngegrab. Oh iki ngisu-ngisu ya, Tru. Aku wis menteng-menteng wani tenan malah kowe sing jireh, kowe sing wedi, rasa nyangkem meneng. Iya. Mun nek nganti dadi perang piye? Hah? Nek dadi perang piye? Lha tandangane. Waduh. Ora usah melu-melu ora apa-apa. Malam ini tanpa Petruk Bagong jalan. Waduh. Ya, wis kowe bareng ngono kok glelengmu ora jamak-jamak. Saiki ngene bae. Timbangane iku padu ning dalan utawa padu ning negara iki, kowe saiki bali. Bali nanti? Lho, ning omahmu. Bali kok karo bapakmu. Bali kok ndo karo bapakmu. Bapakmu kon murumpil mbah kayangan. Bapakmu kon ngilu karo cengele. Kon ngilu karo gicoke. Semar iku mung ketibal. Bapakmu ki mung kere. Bapakmu ki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki bapakmu ki gablek apa? Bapakmu ki duwe apa, Bagong? Kondo, kon gagal.
nyuwun mandur dadak ngrasani bapak. Pingenane ana wong nglirik bapak wis dipecel ndase kok bapak. Le, Gong. Sabar, Gong. Gong ora malang kerik ngono kuwi, Gong. Gong iki nang negara le, sabar kok ndak kliwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kudus kowe. Tekene ra tekan, Gong. Iki aku sing ora seneng. Aku nesu saking nesune nganti ternyuh. Nganti ternyuh. Ejan. Wong semene iki ora niteni karo labuhane bapak. Wong semene iki ora niteni karo labuhane Semar. Semar sikir dinggo sirah-sirah dinggo sikil, momong Pandhawa, momong Dorowati, momong Mandura. Ning bareng wis domong. Mukti. Dolali karo sing ngomong unek-unek Semar wong saking wong ora duwe. Semar ki wong goblok. Ngopo iki, Kang? Saking nesune. Kok sarunge dikebut-kebutke barang. Ben. Aku ki kaya arep nesune nesu ku caraku piye, Tru? Wis bayangno, mangkel tenan aku. Bola dewa, menungso ratatanan. Lho, Bagong. Ayo, ngono kae. Nek wis nyenggol bapak iki wis beda perkarane. Nek aku tok nyewe ora masalah. Ning ganjeng kowe wis ngece karo bapak. Sedumo bathok senyari bumi. Nadana wong sedumo jembaring bathok. Nadana wong senyari jembaring bumi. Tatotei. Pecating nyawa, blabaring ludi. Lho. Weh lah malah menteleng matane matamu. Gong kuwi ra tuben ra urusan. Lho kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni opomu? Ora minggat. Ayo saiki tak gawe saya boro perang. Tak gawe saya boro perang. Sopo sing cilik gedeni sangga kadeteni Baladewa menang boyong pusta jamu simat lima soto. Iya mau mau. Iya lah mau mau. Sopo sing cilik gedeni sangga kadeteni Baladewa menang boyong pusta jamu lima soto. Belo. Nantang aku weh. Yo. Ya, oke. Nanti papane wong Bantayuda. Kowe iso nglangkai batange Petruk gawanan Pustaka Jamus Lima Sada. Halo, halo. Kok dadi batangku? Aku sing mati urung. Urung. Urung ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, ora apa-apa. Nek nantange nglangkai batange dhewe ora batange wong liya. Ku jenenge mateke wong liya ora. Omong-omong iki piye? Besok ngantai batangnya Petruk, omeng salah kata. Maksudku batangnya Bagong, as kok iki seneng ane nyemelangi ora. Nanti pamane wong nek kate ditean. Nanti omeng wong nek kate ditean. Omonganmu iki piye? Nanti pamane wong nek kate ditean, metu Jawa, ora metu do kretel negara legane ati kowe. Yo! Iki kok bali rene to, Kang? Ameng ngapusi Baladewa kok pira uwen. Melayu banter aku ngerangkul cagak terus bali siut. Dhewe bablas. Crembelane ya. Kene iki cagake ngendi? Saka guru kae. Oh, aduh akeh ora. Wong iki nek delok wayang iki kene karo jalan karo mbayangke ngono lho. Mesti seneng tak gawe ngene iki men penonton iki bayangane kahanane ning dalam kraton. Melayu bareng terus aku ngrangkul cagak terus bali ngene lho cacik-cicik lho. Aku iso mbayangke aku. Piye? Apik to? Nek ora iso mbayangke ya berarti urang urung urung apa jenenge? Apa jenenge? Durung apa? Tenanan lho delok wayang. Ha terus ki piye? Wis ana tandang ngono. Lho. Lah sing nantang kowe kok? Sing nantang aku sing ngopiok kowe. Wah. Aku lino dolanan ning omah senengane ngono. Bagong, wonten dawuh yen pancen niat bakal nandingi Kakang Prabu kena ngopo kok bali meneh marang Praja Ngamarta. Namo badhe nyuwun pangestu sinuwun Prabu Darmakusuma awit menika badhe wonten peperangan ing tengah abdi. Inggih menika sinebut perang Bratawuda. Bratawuda.
Nek Pandhawa Ngastina ora Brontayuda. Heeh. Nek aku karo Prabu Rudra Brontawuda. Oh. Iya Bagong sing hati-hati. Kula ajeng madhep tek Senopati. Iya, iya. Kalungi kembang ora. Madhep Senopati. Kalungi kembang ora diwuru-wuri kembang ora. Tonyo wae. Diwuru-wuri kembang. Kayak wong modar. Halah mbok menawa aleman bareng. Kana yo. Kowe nang Jawa yo. Lah yo bareng aku nang Jawa aku yo nang Jawa. Dah aku nek aku nang teman nang Jawa aku mah. Nggih ngoten nggih sinuwun kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit sinuwun. Iya. Kakangmu nesu ya aku. Iya syukur. Lah mana nesu mboten? Ora. Tau nek kene nek palsu ngoten? Ora. Berarti palsu tenan. Ora. Ayo, orang menggerit-menggerit tak culek matamu kowe. Nang mamen wis ndoro jana kok. Iya ya sing ati-ati Bagong. Aja saking ndoro jana kok. Nang mamen ben ndoro werku ndoro. Oh, duh, minggat. Ndoro werku ndoro nyen pamit. Yo sing ati-ati. Ndoro nek kulo dewa lo nyen pamit. Iya, sing ati-ati Bagong. Iya, Bagong sing ati-ati. Sayang aku pulang dulu ya, sayang. Nggih. Sing atus-atus ta Mas. Iya. Ora aku sik kowe kok nyeluk Adi Ngamarta sayang iki. Apamu e? Mantan. Kula sa boten gubuk asmara niku kali niki. Wong edan ora. Pareng nyuwun pamit jenuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan Petruk. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Ngeling ngono lamun Koko Prabu Mandura ku isih bendaramu. Mangke badhe kula pitang. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro ong ong kang mitraning asto aning asto ong yai wonten dawuh Koko Prabu Gandeng sak mangke Koko Prabu. Badhe ayon lan kalon pitul kanung bolong. Sumawana Bagong. Mugi wonten sukala laning penggalih kula ing badhe ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Sampun ngantos nurut mubal kanepsanipun mekasan sak mangke dados pasulayan kan para kawan. Koko Prabu mugi-mugi sak mangke Koko Prabu Mandura sageta kersa andhar. Mugi sampun paduka dawuhaken Koko Prabu. Oh,
ngadawu kok ora bu. Ora kudoro. Nggih. Si Adi. Matur munggo sapa ingkang bakal ndak paringi pustaka jamus krana kakarone padha-padha abote. Koko Prabu Ndarawati kelawan Semar. Lamun ingsun timbang kabeh sak traju lan sak bobot. Wah, aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Lan aku percaya kelawan ingkang mbok temtokake bakal mbok paringake kelawan Semar apa Kresna kuwi kabeh ana purbawasesane barep kakangku. Koko Prabu. Menapa mboten langkung mrayogi menawi paduka tu muli minggah wonten ing sanggar pelanggatan. Lajeng minto dhateng Sing Gusti Ngakarya jagat. Samangke supados pikantuk wenganing Jawata Koko Prabu Dimas kadhangipun ngakanggiyo. Iku luwe prayoga mekaten Koko Prabu. Kamangkono Werkudara budhana kang padha sibo jenenge Sunarsa kundur ngedaton. Yo ngestoke dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadhangipun ngakan. Purna gatining waranggilan. Sanata sauta ngedaton jeruk saking dampar kuna kinapit gambaran gading kadhangipun sanggane pomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil upataraning Prabu. Kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Nararata. Lamun katinong saking mandro kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Nararata wau. Paripurna sang nata asami Yeah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robbal wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyi rasulullah. La haula wala quwwata illa billahi mati. Amma ba'du. Yang saya hormati Pak Imawan, Wakil Bupati Gunung Kidul, Pak Mukhlas Sabror, Sesepuh Muhammadiyah, dan juga sesepuh yang lain yang hadir. Kemudian juga Ketua PDM Kota Yogyakarta beserta seluruh jajarannya, teman-teman PWM beserta seluruh jajarannya, kemudian Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, serta Pak Mursid, Ketua PCM Umbularjo beserta seluruh jajarannya, juga Ibu Kepala P4TK Dinas Kementerian Pendidikan ya Bu ya. Kementerian Pendidikan serta Ibu Kepala Sekolah SD Muhammadiyah Pakel beserta seluruh guru, wali murid serta siswa yang pada kesempatan hadir serta seluruh pemirsa wayang yang pada kesempatan ini hadir bersama-sama kita. Sungguh berbahagia pada kesempatan malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir di sini memperingati hari ulang tahun ke-53 SD Muhammadiyah Pakel Plus. Saya tadi nanya plusnya itu apa toh Bu? Nah, plusnya itu adalah hafalan Quran. Jadi kalau orang atau anak-anak disekolahkan di SD Muhammadiyah Pakel itu juga akan diajari hafalan Quran yang tadi yang membacakan yang di depan tadi hafal sudah 3 juz. Nah, di sekolah SD Muhammadiyah Pakel ini lulus minimal 2 juz sudah juga hafal. Jadi ini bagian dari keunggulan dari SD Muhammadiyah Pakel yang membedakan dengan SD-SD yang lain sehingga begitu lulus dari sekolah ini insyaallah anak-anak kita memasuki SMP sudah hafal minimal 2 juz. Nah, ini luar biasa, salah satu terobosan dari SD Muhammadiyah Pakel. Kemudian yang kedua, moga-moga ini juga menjadi pemicu bagi SD Muhammadiyah Pakel untuk menjadikan keunggulan di bidang budaya nanti juga menjadi pertimbangan juga supaya nanti anak-anak juga bisa mengembangkan seni dan budaya yang bisa berkembang bersama-sama dengan pertumbuhan kepribadian anak-anak. Bapak Ibu yang saya hormati, moga-moga acara malam hari ini yang insya Allah juga menjadi barokah bagi kita semua karena saya tadi lihat banyak bintang juga ada di atas sehingga tidak khawatir nanti hujan juga kan meskipun udaranya sangat panas pada kesempatan malam hari ini. Semalam Pak Dalang Seno itu juga dalang di SD, sekarang dalang di SD. Jadi Pak Seno itu sekarang dalangnya dari SD ke SD sekarang itu. Nah, lumayan karena dari Kaliurang dan sekarang di Kota Jogja. Moga-moga apa yang disampaikan nanti menjadi bagian dari pengayaan kita untuk bisa menjadikan kita semuanya semakin mencintai seni budaya kita. Saya selalu ngamati kalau biasanya Pak Seno itu streamingnya lebih dari 20.000. Nah, semalam tuh saya lihat sampai jam 2:30 itu masih ada sekitar 18.000. Saya pikir paling nanti tinggal 5.000. Ternyata sampai 18.000 masih ada. Jadi ternyata orang nonton wayang tidak hanya nunggu limbuan dan goro-goro, tapi sampai akhir. Tapi yang nggak tahu, ternyata yang nonton sudah tidur semua, jadi HP-nya yang tinggal nganu juga tahu juga saya bilang. Tapi paling tidak di akhirnya itu masih 18 ribuan, karena setelah itu saya harus bergegas muhasabah di Masjid Al Jihad yang Pak PDM semalam tadi pagi nggak hadir soalnya kan.
Baik, saya kira begitu. Makasih, kurang lebihnya mohon maaf. Dan monggo Pak Seno ini di kami di Kecibahan untuk menyerahkan salah satu wayang untuk tanda dimulainya pagelaran wayang pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prastawaning Kati. Badhe kami tak kula njung pinici ngandharaken lampahing pargan ditindal punika jam saking kitaling basa karana cepet ing sastra mirangin trapsila amargi kutung ing serepan mukisan yo para tamu kepareng hambedah tangguling jawa niki tambah ing samudra bangsa usikum wa nafsi wa iya bitaqwallah billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hamirsani ngantos dumugi babaring lampahan. Nuwun nuwun matur nuwun.
Sang Loram yang ninggang sasongko kumenyar Rumimpuri manggen tanpa siring Kang mamas mas muruk ing langit Ningrat Pramudito sinopi gandingan kula narbuka raning kondo ginupit langening budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman purakaning kondo linarik runtuting basa dongeng kula ngemusu rasa yen nirasaya karaos mulat sarira hang rasa wani Ruhing dina rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatin amriksani pagaran linggih purwa Surya Candra Darma yang Kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti eksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu Sumunu sanggi bangarko katon semua belak kanan kiri ngabangis mujernar kapar bawah nari sanggi bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pujuin gunung kenemelan gendanu kasir yang raban jono lenggat lenggut nganti koyo gunung makuto migo tanwa tafis dangusul aing kawlo dasi Denrar sanggup boyo buku, garap tegal sawai, anglur seluruh tanah peduti, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garu lukune, hanggiring rojo kayani, samaneng onopi rembakan, somor wangi. Sangi warga saya tangguh saya inggil, katon senari jagat pus katon melok, dunengin kebat papat lor gitu lewe tanggulon. Senari jagat kang samrubut biodo, rebut tejo, rebut kekuung, palan diri tatano nengeng madani, kekunging projo ing amarto ya ing endro prasto ya ing botono kawarso ya ing cinto kopuro marmo ngubur ke satu setelah untuk kali saya hutan jangkep ketiga kalau nunggurung amarto dumati sangking puluh-puluh beban jalan singa sabantu ya benawi tinam yombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik Samane kineping jurang corong, kinepung gua serung. Kinarya susring peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa hang rembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwerone klompok merato dumimi subur. Pasiten mawur, sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung kebancingan hangrang sang langit. Linggak linggok lempeng tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane ilene pinoro-poro palinuti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangilene sawah yang pategalaning noro kismo awagal panglaing tatanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo
Sadaya tinanduran tantu kang murakapitan yo badhar sirat laring pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi Patokane nunggu pelawije ngang rembuyung gegodhongane ambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa sinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingoning raja kaya piti win sangsang rembuka lamun jangaglar ing panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapiyakarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ngamarta wana gumimbanging gunung hanggung rineksa mreh lestari run tumurun trah tumrah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma samo-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang saya sinang saya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jiban ingin pinijih temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya kenging brasake negari ngamarta nalika semana lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turto kasus remonco projo lah sinten to wau ing asta pusaran ngadil projo ngamarta menang ngucap lo dosa namaning sanoto dosa raning sepuluh nomo mestani jejeluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sang Yudhistira ya Sang Sada Dwijakangka Nata lamun Alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara Yaya Sang Hyang Bathara Dharmange Jawantah Binayang bayang sanggeni Hapsara Hapsari Kawis tingalander mlebar sanggeneng sowaning para kawula nayaka miwah punggawa mbambir mlebar Yayah Samudra datan motepi miwah datan kantun sanggeneng para anungan tunggiling praja ing Amarta para kadang Pandhawa ingkang mung jangkep lenggah madaning Datulaya ingga kepareng ngagelah bergagah yayah prayit neng kewoh menika to wernane kadang nata satru ing jodi pati ya ing nunggul pawenang Raden Haryawerkudara ya Bratasena ya Bimasena ya Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaga ya Sang Gandhastratmaja satru gagah pidaksa gudhek wok simbar jaja Turta kasunungan kasekel inangkung bebasan dinata mendhat jiro menter tinumbak bengkung sinuduk utung mila datanmu kalamun dados beteng tetanggulaning kewo praja ing Amarta datan kantun paseban marang Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah mari kelu kadhyukma kok jeming Bantala suku janggut teken dodo nenggih Radyan Harjuna ya Radyan Janaka ya Sang Kunti Dewabasu ya Sang Mahabahu ya Sang Kalidi, ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto Satria Bagus tanpa cacat gaya tejo pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning lalaning jagat lancuring bawana datan kantoning kengan jajaring jemenenging Sang Werkudara menika to warnane Pragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawuraden Nakula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawian der blabar sangganing purana kasampe gantung pasisiran jejel riyel rapat pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela laben kadamula sibo dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun Nata Agung ing Dwarawati sumawon nata ing Mandura dadya gurakapaning gale nata ing Amarta Prabu Darmo Kusumo hanyar ngibendi munya mangungkung
Kancing Nobili Sanoto Rasa Medar Pangandikan dan juga mengulu jeling Pangandiko Sanoto Prabu Punto Dewo ingin dereng kababari ngelisan Tuan sembah niring ulun kapurba risang murpengrat Om Retinon ning pase bakan posono
maneka warna Pospiteng udana miyang panjra sarwa rukma manik noro noro wakto Prabanyo kang so merat kenyaring teco leliwara lir ki lat sisiring ati ong wimbo kekondom re mi ingeng ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar kumas ong Iwang murbing rat mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat semban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Dorowati sarawuh paduka keparenga rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandha pepodo paduka
Kanjeng Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengestu kula wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manipun ing Raka Ndorowati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Madeka Yayi sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manipun ing Raka Ndorowati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Madeka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Ndorowati kawula nok-nok-nok meninggi Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ing Raka Ndorowati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawono Koko Prabu Baladewa. Sarawu Paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayatur jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tan sami nanging kawidadane ring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu Mandura, Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura wonten ing Projeng Amarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku kadura, Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu royo. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang, ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayogan nggon welenggah. Iya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun Kakang ana ing Raja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuro, bule kakangku. Werkudara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa. Siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang ana kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Datulaya Projeng Amarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Ndorowati. Bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ing ngrayine diang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken marwata suta manahipun ing Raka Ndorowati. Namung semanteno kula suwun tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndorowati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ing Raka ing Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan
kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Mrejing Ndarawati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mekaten wiyos sing pangandika Maduka Kanjeng Kaka Prabu ingkang saklajengipun kepareng sak mangke suka paring pangandikan. Menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Mrejing Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadi pun mraping pura kadang sentana. Miwah rayaka ing Ngamarta monggo Kaka Prabu kula kanthi Pasita rum kasiring samirana mri ong saka renaning driya saken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu bilih rawuh Paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang Paduka para Pandhawa. Duka Kaka Prabu mengkusu raos kados pundi dene Paduka paring dawuh ing mekaten Kaka Prabu Ndarawati yayi mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengane nggo dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegeblug kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata